rabi kuwi makruh. Mulai rabi-rabi nganti saiki. Makruh muakkad. Nggih Bu nggih damelan nggih. Nek agama Islam teko nang kowe marake abot uripmu berarti salah sing ngandani Islam nang kowe. Nek Islam teko nang kowe mesti marake kuwi luwih gampang uripmu, luwih enteng atimu. Ngono lho. Apa bahasa Arabe ten Quran? Yassiru wala tu'assiru. Digawe gampang aja dingel-ngel. Sembayang wae diawasi. Aku ning Turki ki tau di wudhu didelok wong akeh ngene iki. Kuwatir nek ora piye jajal kupinge ngene apa ngene-ngene tok. Walah malah diawasi kula niku. Tak lha apa ngono. Gak paham to? Wong Turki kok. Mulane kula ten luar negeri niku nesuan ning cara Jawa. Arep dhek arep bales ra iso, wong ora paham kok. Aku lho ten Uni Emirat Arab mbelani wong Indonesia sing diidak-idak karo wong Arab, tak parani kantor polisi. Aku ning ngarepe lawang mentel ngene iki. Terus kono rundingan, "Madza hadza hadza." Aku meneng ngene. Terus takon, "Sadat kula ora?" Meneng ya. Nah, nek kowe ngomong jawab berarti cetha kowe. Mergo kowe ora jawab ora cetha. Nek ora cetha ora iso bertindak dhek. Nggih mboten? Ngono ilmu perang kuwi. Mulane aja nyetak-nyetake awak kokean-kokean pencitraan, kokean baligo malah cetha nek kowe bodoh saiki. Ngono lho. Nek aku tak bikin akhirnya wedi tenan sing ditangkepi ditokke. Cah Indonesia loro ditokke mergo bingung nang bertindak aku ora menyalahkan aku mengene kok. Pasal apa? Ora ono, aku mengene kok meneng pokoknya tip ngene iki. Wong Jawa diakali. Kene iki penggaweane ngakali bendina. Akhirnya metu tak kawal yo saiki bales polisi Uni Emirat. Lho piye carane Cak? Ngene tak kandhani, ayo nang kantor polisi. Siji sing nangkep kowe mau ning kono to ya. Rono di sana pas ada polisi 8 apa 9 sedang ngomong-ngomongan terus tak jak ngene iki, nyedak sak meter. Temriko niku sing dihukum niku nek jenengan nyenggol. Pokoknya nek tuk-tukan awak niku iso disebut kriminal. Ning nek kowe menyangkem ora ana pasale. Lho niku saestu niku wallahi tak kono Kiai Kanjeng. Tak jak nang kantor polisi do ngobrol terus cah sing bar ditangkep ini tak jak. Ngerti ta kowe saiki asu kabeh to iki polisi Arab iki. Ala ora paham to kae? Iki gento ora mudeng apa-apa iki dadi polisi asu bajingan kirek. Terus kanca Indonesia iki seneng atine. Iya ya Cak ya lega ya atine. Iya. Lalu lumayan to kowe iki iso misuh-misuh wong ora paham dadi ra dosa. Wong ora paham kok sing salah ki nek misuhi. Ya ora? Misuhi kuwi salah, misuh urung mesti salah. Carane ben ora misuhi piye? Misuha nganggo cara sing wonge sing kok bisi ora paham. Lah ora sida misuhi jenenge. Terus engko malaikat terus kadung nyatet dicoret karo Jibril. Kok dicoret? Lah niki sing dibisi ora mudeng kok. Jadi tidak sah. Ngono, modar kowe masa wong Jawa. Ngono. Kula kali ini kali Kiai Kanjeng niki ten tawaf niki mau beng nangis-nangis niku. Imam iki ndelok Ka'bah. Ngono kok nangis gayamu, mama ngono. Rabi rawani yang ngono. Wis akhire nangis, ndonga nangis, mubeng bar tawaf nangis ndonga. Kula mimpin ndonga Allah bisa teko Syekh Arab. La buka haram. Orang untuk nangis haram. Nangis haram iki coba piye kuwi? Nangis haram iki lho. Nangis kok haram iki lho. Nek nising ngarepe Ka'bah kuwi haram. Oh nangis kok haram lah aku nesu to. Ateng-ateng Rabbana la tu'akhidna in nasina akhtana ngono. Pokok haram. La tu'akhidna in nasina akhtana. Ora tak parani karo tak buanterno dungane mundur dhek mundur melayu dhek modiar kowe ya ngono Banaspati dilawan ngono saestu niku ini teng ngarepe Ka'bah niku wah anggere
bar kuwi cacah kendel anggere ana wong Arab teko ayo ngomong haram ayo ngomong haram lah ya ora mudeng ning lek kene lega atine ayo ngomong haram nek ayo haram ngono ngomong haram ayo bingung arep jawab piye lah lumayan toh gitu loh Mas jadi gunane ora iso cara Arab ki oke lane ana sembarang ki ana gunane wong pinter kudu berguna nek kepeksa bodoh kudu berguna wong memedi ning Itali karo Islamianto karo Bayu karo Imami tak nesoni tak parani ganggu ra karuan kene ngomahe Mussolini ganggu ra karuan aku diomong cak tolong cak ini sudah ndak bisa ini orang hidup di sini parani kowe wani-wani karo wong Jawa bajingan asuken to lho ora tak pecandasmu kowe mbok tak nesoni nganggo cara Jawa kae bingung memedine bingung wah iki ana lindhu apa iki aman bar kuwi takon Islamianto kuwi njur ben lega atine sing duwe omah tak kei raja iya meng raja-rajaan wae wis pokoke tak tulisi sret Allah Muhammad ya hafid ifadni Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum bungkus set lebokke sungu tok dipaku ning lawang wah lega atine alhamdulillah lah iya wong sing marake kuwi kabul ki niatku karo niatmu dudu rajae kok rajae waton wae ora masalah wong kadang-kadang ndungoi mergo ora iso ndungoi sing penting atine kok bismillahirrahmanirrahim kana rajulun yadribu kalban kuwi ngerti atine lah kok guyu dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi penyayang terdapatlah seorang lelaki memukuli anjing amin ngono kuwi lah pekat aja jamaah ning kabul wong kalimat iki ra penting kok wong ora iso ndonga dikongkon ndonga sing salah sapa Gusti Allah guyu cekikian kae lah kuwi piye to sing dikongkon ndonga ora iso ndonga ning mergo karep apik kabeh ya wis tak kabulke aku ngerti atine piye kok nggih mboten mulane ngono kuwi wong urip ki aja angel-angel ya Allah ngene kerengan ngono kerengan ngene kerengan aku kesel dadi penengah kesel tak jak guyu cekikian kae malah kepoyo-poyo ya nek kepoyo-poyo ya wudu meneh ya ora wudu ya bu kok le seneng ki lho ibu iki wah jane utange sesuk dibebaske amin dibebaske insyaallah amin ya rabbal alamin nggih oke niki pun napa Bu ora utange ora dipikir ora apa-apa urip ora utang rapik apa pengusaha semono kae ya utang kabeh wong gawe mal-mal kae utang kabeh aku kudu pinter kowe ya kudu utang lho pokoke sembarang ki tututono kuasai ngono lho ngelundasmu tututi piye karepmu kok ngelu barang piye kowe arep tak tukokke pil wegah ora ndek dhuwit tutuk gelem ra kowe deyel mari deh langsung ngono loro ngelu dadak tuku pil tutuki ndase kono manut ora ndasmu kuwi manut ora wong kowe khalifah kok kowe iki piye karepmu aku iki ben bengi ngladani wong beribu-ribu kaya ngene iki njur kok gawe lara iki karepmu piye wak ngono aku wak maksude awakku akhirnya ora lara Mas klebus kaya ngopo aku ora lara engko jam 1 jam 2 seger awakku kaya isuk-isuk kae engko isuk-isuk aku wis kudu ngeterke anakku sekolah nek orang terang aku kudu nang Bandung sesuk-isuk ora lara apa sebabe tak gawe enteng kabeh kuwi lara tak nesoni duit tak nesoni duit tak banting sik jegler wis kok yai anu to seono to kowe njur rumah sampeyan teko seono njur kowe iso nindes aku ngono piye sakarepku lho kowe arep tak nggo apa ya wit ya nek ora gelem tak idak wae ya ngono ben duit tak dadi Gusti ora kowe sing gustine duit gustimu Gusti Allah ngono duit iku kudu kok geguyu melarat geguyun melarat kok malah pedita-pediti lewat ngarepe Dr. Widodo ngapa kok pedita-pediti
Aku rudu dokter orang untuk berita-berita. Nek dokter ya rendah hati pantes. Aku dudu kok. Wis ora dokter kudu rendah hati ayo ora penak. Sing penak ya berita-berita. Pokoknya sing lincah nggih pikirane nggih, ben uripe ora stres. Ngoten nggih. Sing penak lah urip pisan ora penak. Engko sekarang ngomah Pak jare Cak Nun dikon penak yuk. Ngono lho Bu ya. Ngono. Lho ibu-ibu wis mbayangke. Takut iki. Oke, wis jam 12 terus posak nomor meneh lagu. Ana pertanyaan? Ana sing arep takon bantah apa sak piturute. Kula niki ngomong ngene duwe ora duwe niat ngomongnya. Ya, honeymoon lagi. Setiap malam adalah malam pertama.